Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel aku Susianti. Sukung rawuh ning channelku ya kanca-kanca. Piye kabare kanca-kanca dulur-dulur? Muga-muga tetap sehat walafiat lan bahagia selalu ya. Iki kebetulan ning tempatku lagi grimis, jadi suarane rodok kresek-kresek ya. Iki kegiatan aku arep bongkar-bongkar belanja, belanja bulanan, belanja harga grosir, belanja mainan harga pasar malam. Nah, iki dadi belanjaku iku harganya murah-murah sebab harga jualku iku di bawah 100.000. Paling murah ya 10.000, 20.000, paling mahal iku 100.000 sebab dodolanku iku ning pasar malam, terus pembeline iku rata-rata kalangan menengah. Wes iki aku kira-kira belanja apa? Langsung disimak videonya ya kanca-kanca. Tapi saat turunnya iku aja lali. Dukung channelku di like lan di subscribe lan aja lali maneh ditekan tombol loncengnya. Wes langsung disimak. Oke, iki barangnya arep dibuka ya sak kerses. Siap yuk. Ya. Siap buka, buka. Minggir ke ya. Buka, buka. Hadiah spesial. Coba ya, ngerti jalannya ya. Lihat dalamnya. Sip. Iki bentuk jerone, iki isine mainan, iki dilapisi kardus. Nah, iki mainan-mainan plastik, mainan mobil-mobilan, mainan-mainan set, mainan anak cowok. Nah, iki kok bakal tak duduh ke kanca-kanca siji-sijine ya. Iki mainannya siap tak bongkar-bongkar. Apa kecil? Mainan truk maina, truk mania. Truknya warna abang, ukurannya rada gede-gede. Truk pemadam. Selanjutnya il. Oh, selanjutnya ada truk ini. Nah, iki truk-truk isine telu. Mobilnya cilik-cilik. Nah, iki campur-campur warna-warni mainan set-set. Iki hampir sama truk-truk. Iki campur-campur ek truk, ekskavator, campur-campur modele. Di sini lipapat. Terus selanjutnya iki jebodo. Nah, iki mobil-mobilan set. Iki make up anak-anak ya, make up palsu. Iki make up aku tuku beberapa biji. Nah, iki make up anak-anak sing ije laku. Udah. Nah, iki tembak-tembak kretek. Kayak ngene bunyi nih. Tembak-tembak kretek. Tembak kretek. Ini juga tembak. Ada tembak. Ada pedang. Oke, tembak. Aku pula tuku beberapa tok. Geret tahu. Nah, iki tembak kretek kuwi. Iki blok
blok kotak-kotak. Iki ukuran cilik, aku tuku loro. Ini ada tulisan. Ini tulisan baru. Iki tembak kretek, cuman iki warna abang karo warna biru. Pelan-pelan ini. Iki tembak mainan anak cowok, hampir kode cuman beda warnane. Iki papan tulis, aku tuku beberapa. Iki sing tetep laku. Dokter dokter. Nah, iki dokter dokteran, mainan anak perempuan ya. Cita-citaku ingin menjadi dokter. Aku cita-citanya jadi dokter. Aku cinta. Iki dokter dokteran. Cuman iki warnane perempuan pink. Iki mainan set. Iki mainane ono pesawat, ono truk. Nah, iki papan tulis, ono pohone, ono pesawat, ono truk. Nah, iki sing ukuran cilike. Nah, iki hampir padha, cuman iki aku tuku beberapa biji. Iki pesawat modelnya cuman dua isi. Iki padha. Iki tembak-tembak baterai, iki biasane iso nyala ono lampune. Nah, iki aku tuku beberapa biji. Ada ini cungko. Iki tembak-tembakan set. Nah, iki modelnya ono pelurune komplit ya. Iki warnane hitam. Iki tembak tempel. Nah, iki iso nempel ning dinding. Iki warnane kuning karo ijo. Jadi polisi. Lempar gun. Iki tembak tempel, cuman iki ketambahan burger. Warnane ireng. Iki tembak tapi komplit. Hampir padha kaya mau sing wis tak jelasno. Terus iki tembak gelembung ya, gelembung air. Iki sing sering laku. Pasiran, pasiran. Wah, ada pasir. Nah, iki pasir ajaib. Pasir diremes-remes kuwi ya. Pasir. Iki dolananane arep entek ya, mau habis. Iki selanjutnya pasir-pasiran, cuman iki ukuran gede, jadi isine luwih akeh. Terus selanjutnya iki mobil baterai, iki sing ukuran besar, ukuran tengah-tengah. Iki ono warna kuning, iki warna merah. Iki helikopter, helikopter ana lampune warnane abang. Nah, iki padha helikopter. Iki padha mau sisa kulak tuku beberapa iki gelembung air. Keluar dulu. Tak mau. Iki gelembung air. Iki aku tukune rada akeh gelembung air. Iki gelembung air. Nah, iki sak kerdus belanjane wis tak bongkar-bongkar kabeh. Kerdus sing selanjutnya engko bakar tak bongkar-bongkar ning video berikutnya ya, teman-teman. Ayo. Iki belanjane dibongkar-bongkar dadi semene akeh.
Iki rata-rata mainan plastik-plastik. Kayak iki tembak-tembak. Pesawat-pesawat. Dokter-dokteran. Papan tulis. Wes cukup semena ya kanca-kanca bongkar-bongkar belanja bulanan. Matur suwun kanca-kanca wes nyimak videone sampai rampung. Muga-muga kanca-kanca seneng ya lan iso ketemu ning video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.